Oke, nanti siap. ditunggu. Oke, siap. Musik ya Ki. Lha niki Dik mic-mu. Oh iya, iki Mas mikmu. Hey. Wilujeng dalu, selamat malam Dek Sinta. Nggih, sugeng dalu Mas Dalang. Blitar kota istimewa menyimpan berbagai situs sejarah dan kebudayaan. Nggih, leres niku. Iki ana permintaan lumantar WhatsApp nyuwun Blitar. Blitar. Lagi Blitar. Dilanggamne dhisik, mengko lagi irama seger dangdut. Mengko arep digawe buka celuk wae ora apa-apa. Oh, buka celuk. Buka celuk ya ora apa-apa. Mangga. Yuk. Sak pinten riyen? Ya. Dados. Blitar kutha cilik kang kawentar. Etipeni Gunung Kelut kan ngayomi. Blitar jaman Jepang nate gempar. Peta brontak sing dipimpin Supriyati. Blitar nyimpen awune Sang Nata. Majapahit ana candhi penataran. Blitar nyimpen layune Bung Karno. Proklamator lan presiden kang sepisan. Ana crita jare Patih Gajah Mada ingkang
ngajeke Nusantara lan uga Bung Karno kang kondang kaloka ana Peter lahir wiwit cilik mulai ora mokal Blitar dadi kembang lambing mokalake kang padha nyatake yen kene murupake semangate yen to penyu nugulake patriote. Terima kasih Dik Sinta. Nggih. Mau sore wis diadani ya kuwi sosialisasi narkoba, anti narkoba. Terus wingi ya ana sosialisasi, sosialisasi UMKM saka ngendi? Saka Dinas Perdagangan. Oh ngono. Jadi sosialisasi kuwi penting kanggo mengedukasi masyarakat, khususnya masyarakat kang mapan ana ing desa Ngadipuro. Oh iya. Ya, lanjut ya belok. Ya, maka Maiker jumeneng yuk. Selamat malam wilujeng dalu Mbak Enggar. Nggih, wilujeng dalu Mas Akbar. Mbak Enggar, jare aku krungu-krungu lho, Mbak. Napa? Jare arep rabi tahun iki. Insyaallah. Amin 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 amin. Jan aku ngenteni wis suwi lho nggih. Sing ngegongke sing kulino ditutne ayang bebek ya arep rabi pisan. Nggih, kadose. Undi-undi. Aja rabi sik, Pan. Royal wae. Rasane padha iki. Yo penak nek sah no. Ya. Ayo, iki ana permintaan. Apa, Mas? Gedhe seragenan. Nggih, napa? Ana lewung karo loro ati dua, monggo dipilih. Oh, nggih, lewung mawon. Lewung, oke, digedroke. Ya. Oke. Kendangan sing semangat Mas Arya. Ya. Ya, dateke. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Lagu, lagu. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Lagu, lagu. Yo! Ayo, ayo,
Mengko perkara lagu warga guyonan disambung ning 42 season 9 goro-goro. Oh iya, nutuk lakon keprukan delok ya nok. Ya, nutuke lakon ki permintaan saka Bapak Lurah ya kuwi Sekar Pudak Tunjung Biru lakone. Sekar Pudak Tunjung Biru atau Semar Boyong. Wah iya, Dadi sisan gawe iki mergo launching Pantai Pudak ana ing taun 2024. Ah iya, Muga-muga pinaringan sukses. Yuk nutuke lakon cawe sesaji kang sinuwun yuk. Yuk. Acarane bersih desa nduk. Wah iya. Iki wis kelebu agenda rutin tiap tahun ngono. Bersih desa yang pada intinya ya kuwi wujud rasa syukure masyarakat kang lenggah mapan ana ing desa Ngadipura marang kabeh kenikmatan kang wis diparingake saka Gusti Allah. Oh nggih yo iya. Dene taun iki awake dhewe sak kanca kang ketiban sampur pinercaya paring lelipur nggelar kelir gantung gong menghibur warga masyarakat Ngadipura. Wah hebat. Ing ngatasé awake dhewe lagi sepisan mrene nanging antusias lan apresiasi warga masyarakat kene luar biasa yo Mak. Wah tenan tak acungi jempol kok nduk ngono. Penonton kebak wiwit sore. Kamangka lagi sepisan iki sowan ngono. Mula itung-itung awake dhewe sowan ana ing kene uluk salam karo para warga masyarakat kene. Nggih. Ora arep apa-apa kok nduk, tenan. Sing baku nyambung tali paseduluran karo warga ing Ngadipura kang sarta ngalap berkahe para pepundhen lan pinisepuh kang mapan ana ing Ngadipura kene. Nggih yung Mula wis sak wajibe aku karo Biyung ngaturke panuwun marang para pepundhen Ngadipura ya Mak. Bener nduk ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan. Terima kasih yang sangat banyak kula kunjukaken setunggal. Nuwun inggih Bapak Kepala Desa Ngadipura, nuwun inggih Bapak Eko, Kang angka kalih sedaya perangkating Desa Ngadipura, Ketua Panitia Pak Kasun, ingkang boten lan sedaya panitia ingkang boten kula sebataken setunggal mbaka setunggal, ingkang sampun ikut andil mensukseskan lumadining adicara bengi iki. Wah, iya nggih ya. Uga ora lali ngunjuke matur nuwun marang sedaya lapisaning masyarakat Ngadipura ingkang sampun paring kapercayan kula sak kanca paring hiburan wonten papan mriki. Nggih ya, alhamdulillah. Tur aku ki niteni kang sarta nyawang kahanane desa Ngadipura kene. Oh ngono. Kene iki kelebu desa sing komplit kok, Nok. Desa sing komplit. Agamane kuat, budayane ya kecekel. Oh ngono. Dadi agama karo budaya mlaku berjalan seiringan. Oh ngono. Mlaku bareng. Oh, agama karo budaya ki aja digathuke, aja dicampurke, mengko ndak warsuh. Oh ngono. Ibarate kaya ril sepur kae. Oh, ril sepur. Ril sepur kae tengen karo kiwa mlaku bareng. Ning yen digathuke sepure tabrakan. Oh, ngono. Dadi kene iki agamane ya kuat, budayane ya kecekel. Wah, tenan kok. Imane para warga masyarakat ning Ngadipura ki hebat luar biasa. Kok nganti masjid adzan Allahu Akbar, masyarakat Ngadipura gerutuk ning sawah.
Ning masjid. Lah iya ning sawah ngejak ngampiri kancane terus dijak bareng ning masjid. Oh iya. Luar biasa. Ngadipura sing dadi jenenge. Iya. Asma kinarya japa utawa nama membawa doa. Apa ana maknane? Ana Ngadipura. Ngadipura maknane apa? Yen pancen biyung ngendikake asma kinarya japa nama kuwi mengku doa. Ngadipura, nga ya apa? Ngabekti mring Gusti kang murbeng dumadi, nindakake ibadah nanging budayane tetep digondeli. Itulah warga masyarakat Ngadipura. Wah iya. Kuwi nganga ya. Bajute disesuwun marang Gusti. Muga-muga sak rampunge wayangan desa Ngadipura dadi desa sing baldatun, thayyibatun, warapun ghafur. Wah iya. Ngadi wis pusat segala sektor mapan ana ing desa Ngadipura, pusat wisatane. Oh, ana pantai wae 10. Lah iya, Pusat budayane uga kecekel, uga pusat UMKM. Oh, ngono. Mula motone utawa slogane ana ing Bersih Desa tahun iki, UMKM maju, masyarakat gumuyu. Wah iya. Iya Mak iya. Sing terakhir rasa siji lan sijine wis manunggal antarane Bapak Kepala Desa Pak Eko, warga masyarakat kang sarta dalang akbar sing disuwun mung Desa Ngadipura bisa selangkah lebih maju. Tepuk tangan untuk Desa Ngadipura pada malam hari ini. Wah. Iya, hebat luar biasa. Apike kaya ngene nek taun ngarep ra balik nek celorot ijo kan kulon aku ra melu-melu nduk. Wah iya. Celorot ijokan kulon apa wong mikul suket ngono lho. Lah iya sowan komplit Mak, sowan komplit. Kanca-kanca asung panggono bratan ing kautaman disingkat Astabrata. Wah iya. Saka kutha angin, kota Nganjuk. Dulur-dulur saka Ngadipura mbak menawa kapinujon senggang utawa dolan ning Nganjuk tak aturi mampir. Iya. Mampir dalem keakbaran. Wah iya. Iya, iya. Nek warga kene iki tak kira ora mung disebut penggemar wayang. Oh ngono. Ning uga penikmat wayang. Ora mung penggemar wayang ning penikmat wayang. Buktine apa? Buktine ning lakon ya nggatekke, ning lagu-lagu ya menikmati, hiburane ya diapresiasi. Wah iya. Mulane kudu ngati-ngati pentasana kene. Kesalahan-kesalahan kecil pas lakon wayang kuwi iso dikritisi karo pemerhati seni ning kene, Nduk. Apa ngono? Contone apa? Kesalahan-kesalahan kecil umpamane ning wayangan. Ning wayangan iki umpamane apa? Sing kudu ngati-ati. Umpamane nggur sak sepele sederhana ngene. Kuwi kok bar iso dikritisi. Oh, nandu alang nancuk ning wayang deglak kaya ngono. Oh, sing bener piye? Sing bener lha iki nek kain irenge to, Nok. Lah iki dipasne. Lah, dipasne pelek. Lho, pas sikil lho, disawang nak gagah. Oh, ngono. Wah, iya apik-apik. Wayang apa iki? Gatotkaca. Oh, apik iki, Nok. Oh iya, mereka warga kene nek seneng Gatotkaca iki prada emas asli. Mang juta tak culne iki. Malah tawa wayang. Ya, iya luar biasa. Pasugatan Banyumili. Wah, tenan, Nduk. Kanca-kanca peladen lan panitia, khususnya Pak Lurah lek ngerangkul Den Akbar wis kaya dudu karo wong liya. Iya. Kamangka lagi sepisan jiki, suguh gupuh lungguh aruh orang nguciwani. Petitik pasugatan wiwit sore Banyumili ya, Mak. Wah, jan dedaharan enak mirasa. Oh iya, Banyumili suguhane dedaharan komplit. Ha iya, kabeh disembadani, kabeh disumbutke. Oh ngono. Dedaharane top, makeme enak. Kekurangane siji, Nok. Kekurangane apa? Jedinge ora enek lampune. Lah aku akhirnya nggawa HP, tak nggo senter. Lah pas mengo mengisor kaget no aku. Loh anak lanang ngono. Lah iya. Iya, luar biasa. Alhamdulillah. Kembali ke benang merah. Ya piye, Nduk?
Biyo ngarep ndongake apa marang warga masyarakat kang mapan ana ing Ngadipura kang bengi iki ngadani adicara bersih desa. Dongaku ora mandhek kok, Nduk, dongaku banyu mili ngono. Muga-muga sakrampunge ringgitan kabeh para warga masyarakat Ngadipura pinaringan ayem tentrem, gemah ripah loh jinawi, karta tata turaharja, murah sandang kelawan pangan adoha saka bencana alam. Allahumma amin ya rabbal alamin. Jebul kae sing ndak antian perjalanan nganjuk nganti tekan Ngadipura. Piye? Wah, dalane nok. Wah ya, aku ki turu ki sing gugah ki dalan. Oh ya. Harataya munggah neh. Harataya munggah neh. Peh ngantek-entek Jokoku kon munggah terus kok. Iya. Iya. Lah iya. Wayangan malam ini juga disiarkan langsung lumantar channel YouTube Astabrata Media. Wah iya. Dadi sing ora bisa kepareng rawuh ana lokasi bisa memantau lumantar channel YouTube Astabrata Media kang sarta ngeloni HP-ne dhewe-dhewe. Wah iya. Dipantau wong sak donya. Iya. Ternyatane penikmat wayang kuwi majemuk. Ana penikmat wayang sing nikmati lakone, alur ceritane, ana sing seneng hiburane, ana sing nggur ndelok sindene, ana sing nonton ning lokasi nggur kepengin roh keramaian sobo bakule. Ayo, Sing baku awake dhewe dadi pelaku seni, sak bisa-bisa sak gaduke nalar, sak kadaring lampah iso nyenengke kabeh panyuwunaning para pamirsa. Oh, ngono mak.
Godhong tela wae bisa gawe lega, kenang apa sesama manungsa kok ora bisa gawe lega. Wah iya nggih yung heeh. Ternyatane acara wayangan kaya bengi iki sing diuntungkan ora ngempungake pelaku sendine, ning para bakul-bakul sing ikut mengais rejeki kae ya melu diuntungkan dengan adanya pagelaran wayang. Bener Nduk, heeh. Iya. Kena kanggo sarana membangkitkan UMKM khususnya UMKM masyarakat Desa Ngadipura. Oh ngono Mak. Kaya slogan sing tak aturke mau ngarep ya kuwi UMKM maju masyarakat gumuyu. Amin ya rabbal alamin. Sadurunge ngunggahke bintang tamu luwih dhisik aku kepengin ngaturke lagu wajib. Lagu wajibe apa? Lancaran bersih desa cunduk karo adicara sing kagelar bengi iki. Nggih yo. Lancaran bersih desa dibawani luwih dhisik. Sumangga Mas Herulinanta kula aturi bawa bersih desa. Iya. Ya. Mas Heru aja kon bawa akeh-akeh bengi iki tugase akeh. Ya. Udan palaran pokoke engko. Semangat. Ya. Yuk dibawani dhisik. Apaan iku dadi kewajiban baku season hiburan ana ing wayangan kuwi ping 2, heeh. Limbukan karo gara-gara. Nek limbukan wayange cangik limbuk wis biasa. Biasa, lumrah. Diganti-ganti no. Ayo. Diganti sapa? Pak Dalang. Pak Dalang dalem. Dalang yo gandengane Bu Sinden. Lanjut. So warga iki. Yo. Yo lanjut. ayo bersih desa murih adoh suka